Ingkang pisan wujudipun inggih menika pisang sanggan. Menika pisang rojo sanggan. Ingkang angka kalih menika wonten busana sapangadeg kagem pinganten istri. Ingkang angka kalih tiga inggih menika wonten sekedhik angsal-angsal. Sumangga sakmangke kapasrahan dumateng panjenenganipun Bapak Kyai. Ingkang salajengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates dumateng panjenenganipun Bapak Gianto ingkang sampun kersa mijabaken anak kula Rizky Fauzul Akbar pikantuk Diah Septi Andarini kados ingkang sampun bolong bilih rebahipun bilih dinten menika anak kula kala wau sampun kaejabaken. Kanthi menika bisa malih kula namung ngaturaken agunging panuwun lan mugi sedaya sing kesaenan Bapak Gianto pikantuk yaitu kanthi sampurnipun. Ingkang salajengipun putra pinanganten kakung inggih menika Mas Rizky Fauzul Akbar kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Gianto. Semoga sakmangke anggenipun badhe paring pitedah kurang muluk dumateng pinanganten kakung. Amargi anak kula pinanganten kakung menika tesih ijem babagan bangun griya pramila sumangga kita pasrahaken dhateng Bapak Gianto saha masyarakat wonten ing guguban mriki supados samangke anggenipun bangun bali griya saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra kakung utawi putri ingkang saged bangun dumateng tiyang sepuhipun lan migunani dhateng kusolan bangsanipun. Ingkang salajengipun kula nyuwun pangapunten mbok bilih sowan kula rombongan saking Ngayogyakarta menika kangen pramila mbok bilih wonten bab patrap Guneman ingkang boten dadosaken remening manah Bapak Ibu sedaya lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang sakandhapipun. Usana matur dumateng Bapak Gianto ingkang bilih adicara wonten ing siang menika sampun dikaparipurna kula sak rombongan saking Yogyakarta nyuwun pamit medal pasilan wangsul wonten ing Ngayogyakarta. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati ingkang bilih mekaten ingkang saged kula aturaken minangka mangkili saking keluarga. Bilih wonten kalepatan saha kekirangan anggen kula matur saestu kula nyuwun lumuturing sih samudra bangsa. Mekaten kita pungkasi wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabarik Sabtu dari pengantikan sampun paripurna enten pasang tunjuk kemudian kula Bapak Wahyono Edi kula aturaken kenging balon kita Bapak Pindah. Para masyarakat tambi njenenganipun Bapak Taryono Sasana Wrogatur nggih wonten asalipun Bapak Gianto asalipun Sri Adi semoga cekal oleh saking papan balagan hajajanipun kemudian kula Bapak Taryono Sasana Wrogatur sumangga. Bapak Gianto kalian Ibu Alek Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa khalal nikah wa harumasibah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin para alim, para ulama ingkang tansah Allah mulyakaken. Wonten pasanipun al-muhtaram Bapak Kyai Muhammad, Bapak Kyai Muhajir, Bapak Kyai Wahidin, Bapak Kyai sanesipun sedaya ingkang rawuh ingkang boten kaswa sebat asma karim setunggal bapak setunggalipun sedaya ingkang tansah mulyakaken lan ingkang pun tenggo-tenggo barokah doanipun. Wonten pasanipun para sesepuh dalah dina sepuh kasepuhan sedaya ingkang rawuh ingkang tansah Allah mulyakaken. Wonten pangsanipun para rawuh samodayanipun kakung Sumawana putri sepah aneh sedaya ingkang rawuh ingkang tansah mulyakaken mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wonten pangsanipun panembahan projo asal yang dari pemimpin panjenengan Bapak Kepala Desa Armosari pemimpin panjenengan Bapak Haji Prasetyo SH dalah sedaya setapipun ingkang tansah Allah hormati. Wonten pangasanipun dhateng sedaya penjurung temanten kakung dalam sedaya penjurung temanten putri ingkang rawuh ingkang tansah Allah mulyakaken. Wonten pangasanipun mempelai berdua siapa bisa wonten lenggah wonten menika kalilang ingkang tansah mulyakaken lan ingkang berbahagia. Wonten pangarsanipun Bapak bisa kajanganipun Bapak Wahyani Hadi dalasan Ibu Suryati dalah sedaya keluarga kabupatipun sampun tlatah Ngayogyakarta ingkang tansah Allah ajeng-ajeng rawuhipun lan tansah Allah mulyakaken. Wonten pangsanipun Ashabul Hajah niku panjenenganipun Bapak Yanto dalasan Ibu Suryani ugi tansah Allah mulyakaken lan ingkang tansah Allah mulyakaken. Wonten pangsanipun menika mas-mas sedaya ingkang berhasil tetap boten kesempatan ingkang tansah Allah hormati lan tansah Allah mulyakaken. Sekidah kalau mujudaken puja puji syukur wonten ngrasa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dalah rahmatan taufik hidayah saha inayahipun saha wonten ing titi wanci enjang siang kita waget rawuh wonten dalemipun Bapak Yanto dalam rangka Kalimatul Hajj kanthi kawontenan rahayu wilujeng widodo lestari wonten mangangge alangan setunggal ing menapa. Pramila syukur kita wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala monggo kita syukuri nganti sareng-sareng mencapaken kali matur tahmid pisan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam mugi kunjuk wonten khairan dalem kira-kira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggo bebio mempelai estu pikantuk sabangatipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munabar datang kita sedaya ingkang rawuh lan bebio estu kita kula awan dilanjut barokah sabangatipun minat dunya hatta akhirah amin ya rabbal alamin.
para rawuh ingkang tansah mulyakaken kami sedaya pun Bapak Yanto perawat dumateng para bapak para ibu khususipun saking Nabi Jakarta nanti saking arah punika mawon estu ngaturaken agung ing matur nuwun ingkang tanpa ketinggal kanthi ucapan marhaban ahlan wasalan di huduripun. Para rawuh ingkang tansah mulyakaken kami seorang berikut atas kawula pribadi wonten kang asalipun panjenenganipun para rawuh sanjangipun kanthi wonten asalipun Bapak Wahyani Darsan Ibu Suryati injenipun supados nangki aturipun saking njenipun pihak temanten kapung jenipun ingkang sampun asani sampun jenipun Bapak Wahyani piyambak para rawuh dene ingkang pun kapureh nampi sang kagunipun Bapak Au Sawu Bapak Hadi kula wenan panjenengan pasrah kula nampi sakniki boten mawon sakniki kok menawi anggenipun kawula nampi atur ingkang kala pun atur sami kalipun Bapak Hadi kala wau kirang tapsira kirang pas anggenipun kawula matur estu ing sakniki agung ing pangapunten dumateng para pindah sampun panjenengan kanten kencang menika Bapak Yanto Darsan Ibu sami sampun dipunten kala nanging boten badhe nampi nyatok sampai pun manah disebut namung nasrah berapun kawon kasih terus nanti aku sampai jadi aku mau jadi atur ingkang sepidah mau aturaken menika sangat agung sambut jenengan Bapak Yanto Darsan Ibu Suryani Darsan agungipun menika kanthi kawula jalak menawi menika wassalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau masuk kamu? Ini ingkang pokok kalih menika aturaken menika kalau pisang rojo setunggal takepan ngoten nggih. Nggih menika kawula tapi lajeng kaping kalihipun menika ngaturaken busana sak pengadep kagem nggih menika pengadep putih ingkang mongko sidul menika paring asih dumateng kadanipun Bapak Yanto Darsan Ibu Suryati Darsan Sudarmargo estu kawula tapi remeng ing penggalih legawa malah anu punika menapa ingkang aturaken samudayanipun menika estu panjenenganipun Bapak Wahyani Hadi Darsan Ibu Suryati dipimpin kanthi piwales saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung tabrak ingkang langkung rawuh ingkang tansah mulyakaken kawula salajengipun kawula aminangkani sareng apipun Bapak Yanto atas rawuhipun Bapak sesepuh sesepuh anak Asgar Jaya ingkang sampun paring doarestu dhateng njenengan mempelai berdua doa kawasipun agapipun Mas Rezeki Mas Babis Rezeki Fauzul Akbar kaliyan